Astagfirullah. Ke. Engko nek tekan omah, searching nang Google, duwe wifi ora? Atau kuota internet onten? Searching nang Google. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Adin Abdurrahman ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng Bapak Kiai Sawa Samiarto, ugi dumateng Bapak Kiai Soleh ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kayim Kasno, Bapak Kayim Samin ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustad Hasyim Satori ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Sarawat ingkang boten waget dalam sebat asmanipun boten ngerosak ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kalibagor. Wabil akhos dumateng Ibu AKP Diah Sutiarti selaku Kapolsek dari sektor Kecamatan Kalibagor beserta anggota. Derek bingah derek seneng niki tingkat Forkom Pincam kula panjenengan kagungan ibu ingkang derek abdi negara ning semangat ngajinya luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge Bu Kapolsek Kalibagor. Mugi-mugi berkah amanat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Sarawat. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sarawat, panjenenganipun Bapak Sit mau dia tulisannya Bapak Kasum. Nek teng Cilacap niku langganane kula Kasum niku bakul iwak bakar. Alhamdulillah niki Pak Kepala Desa diberkahi asma dipun paringi titel jabatan amanah dados Kades. Alhamdulillah. Pun pinten periode Pak Kades? Oh nambah setunggal. Masya Allah, dari senyumnya pancen urung balik modal. Insya Allah berkah pangkat, berkah jabatan onten tanah bengkok barangan. Mudah-mudahan gaji kang manfaat barokah. Bapak Kasum selaku Kepala Desa beserta Ketua Tim Penggerak PKK ugi sak penggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemre, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Sarawat. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahing barokah. Allahumma amin. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Sarmuji, Ibu Paryati sak keluargi. Saya minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar Bapak Sarmuji, Ibu Paryati sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Hari ini beliau titip pesan Mbak Mumpuni sakderenge wong itu hasanah. Kula nyuwun, kula kepingin birrul walidain, kula kepingin bekti kali tiang sepuh, kali leluhur-leluhur. Mula kula nyuwun izin kali panjenengan, monggo sami ikhlas sing manah derek kintu Fatihah kangge almarhum almarhumah wonten ing alam barzah. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi, khususan ila arwahi jamhilah li kubur minal anbiya wal mursalin, wa khususan ila almarhumah Ibu Basiem binti Adam
almarhum Bapak Madkarisun bin Adam, almarhum Bapak Krama Semita bin Pulan, wa ila ruhi almarhumah Ibu Sai binti Adam, almarhum Basiman bin Madkarisun, almarhum Bapak Nuriyah Mamat sekalian, wa ila ruhi almarhum Bapak Karisun Ibu Karsih binti Fulan, wa ila ruhi Ibu Lasem binti Adam, wa ila ruhi Bapak Darwan bin Ratum. Mudah-mudahan tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dikampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Mugi-mugi kanthi waosan Fatihah menika niki berkahipun malam Jumat sedaya kulawargi panjenengan sedaya ingkang sampun ngapurane Ki anu esi efek pengantin anyar kepingine malam Jumat terus. Berpun berkah Fatihah saking panjenengan pun kintu doa wonten ing alam barzah pun paringi padang jembar kuburipun sedanten. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan adik kula panjenenganipun Ananda Hamsah Maulidin Al-Ghaniyah ya Al-Ghaniyu ingkang alhamdulillah menika sampun dipun khitani kala wingi sasi Apit. Senajan anggen khitan menika sasi Apit, tetap saya menyampaikan selamat menempuh bentuk yang baru. Mudah-mudahan Ananda Hamzah Mauludin Al-Ghaniyu karena sampun dipun khitani dados lare ingkang soleh, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, min ahlil Quran. Allahumma wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Sarmuji, keluarga besar Ibu Paryati, wabil akhos dumateng sedaya para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sedherek bengeke teng pedangan ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dotul Ulama Ranting Surawat, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar saking Rencang Banser, ugi GP Ansor saking Surawat ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Jamiah Maulid Simtudror, Jamiah Qasidah Campur Santri Al Hidayah ingkang tansah kula banggaaken. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggah ngleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ima mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa baro. Nah kaiku nyong direwangi kadar ngucap kabeh pelit. Ulangi, wa nazzalna minas sama ima mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barokah. Kayak kanyong semangat. Soale mangke niki pas kula dugi teng ajeng anak bapak-bapak bisik-bisik. Anu kaki Sarmuji ngundang mumpuni malah udan. Ketenger ge kaki Sarmuji mau karena sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Sarmu. Udan ora udan kabeh kersane Gusti Allah.
Lah menungso udan ora udan kan hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan Jawa niki Jawa ingkang beto barokah. Sing kecipratan banyu udan sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Badane tambah sehat walafiat. Amin Allahumma. Kula makin niki sempet radi batin ya memper nang Banyumas barang gawe sing rawuh ya ora pati akeh karena kula namung baru secek lobekan kene tok. Tapi barang kula dugi mriku ora mung secelek kobekan. Jebule ya Allah niku nganti nang tetean pada temangkring nang kono ya Allah. Ngasih nang isor wit saka listrik biana menungsa. Dicek disit kita tekan suarane mburi. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu kondangan. Empun kondangan wingi. Tapi ora dereng. Dados niki malam tawong. Subhanallah. Berarti barang gawane ngenjing. Yang jenengan sing ora keduman snack pengertian. Wong malam tawong ya sih nembe persiapan nggih Bu nggih. Tapi ikhlas nggih. Duduk praktis, bokong yang lemprak sikile atis ikhlas. Ora keduman senek ikhlas. Lah makin jenengan ikhlase pengaosane cekapan jam pinten? Jam 3. Jam setunggal. Jam setunggal dalu. Berarti nek gurung rampung nanti jam 1 bengi urung ikhlas. Nah, gue jenenge geragas. Masa enggane munggah jam 9:30 komudone jam 1 bengi berarti ngajine 4 jam setengah. Ya Allah nang kene anak Kiai ceramah 4 jam setengah. Kata anak Kiai siapa jajal? Siapa? Nyong mumpuni ceramah 4 jam setengah. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Masalah bab ikhlas ngapunten ingkang kathah. Niki Pak Sarmuji ingatase kuli bangunan nang toko bangunan. Sampai-sampai tek deleng ya Allah, jan pancen nganti gering banget kayak Sarmuji. Saking geringe ku anu mikirna pengajian ki Bu, nanggap niku ngenteni 2,5 tahun. Jan kepikiran nanggap mumpuni dadi kering banget kayak Bu ya Allah. Nyong mau diceritani karo panjenenganipun garwane Pak Sarmuji, Ibu Paryati. Bu Paryati cerita, wala Mbak Mumpuni nyong anake papa, mien pas lagi zaman rekasane bojone nyong ngucap kayak kie. Ayang Mbep. Yo karep-karepe kaki Sarmuji kok. Jenengan jahil barek rombong. Ayang Embek. Lajeng Bu Paryati jawab, iya ayang papi. Malah jawabannya orang mau ngaya papi, iya Mas Al. Aliran listrik. Onten dawuh napa Pak? Kayak gimana? Nyong jaluk ngapura banget. Kaki nyong nggone dadi kuli, dadi buruh. Tiap dina kerja nang toko bangunan. Tuh gimana? Tidak nyekel duit 20.000. Anaknya papat pirang-pirang kayak malah 20.000. Nyong mung jaluk ikhlasnya sampean. Moga-moga kira 20.000 bisa gue nyukupi kebutuhan dapur. Nyong jaluk ngapura urung bisa nyukupi sekabiane ya Yung. Bu Paryati jawab, ya karep-karep penyung nyong nyekel mik. Ya nama anak biyunge kan biyunge bocah. Ayang bebek kaki Sarmuji. Tukang ceramah kok dilawan patun jenengan. Bisa bayi iyalah orang bisa ceramah nang kene maning. Selalu ala Nabi Muhammad. Bu Paryati jawab, mboten usah marin jaluk ngapura Pak. Nyong seneng banget deh bojo ireng kaya sampean. Kaki Sarmuji jawab, ya Allah Mak, te bojo ireng kaya nyong jenengan bangga Mak. Ya bangga Pak, banggane nang apa? Ora bangga kepriwe. Wong ireng kuwi tandane wong kerja keras.
Malah nyong ngaji karo kiai-kiai bahwa wong angger ireng kuwi pancen akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua, anti gores. Wong ireng ora gampang lecet, Pak. Yang ketiga, wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Berkudanan ya cek ireng, Pak. Nyong ngaji karo Pak Kiai. Jeng Nabi ternyata paling seneng karo tangan sing kapale kandel. Saben bapake bali nyambet gawe nyong salaman karo jenengan mak kerasa kayak salaman karo parut. Tapi kan semakin kasar kapale semakin bersih rezekine menungsa kuwi mau. Mulane Pak, senajan kin jenengan mau ngawe 20.000 nyong gede syukur insyaallah Pak. Gawe barokah nggo keluarga seanak putu. Pak Sarmuji nangis ngerangkul Bu Pariyati. Ya Allah, Ma. Nyong ora nyana. Duwe bojo paling ayu sing alam jagat raya cangkring. Dikira nyong ora ngerti apa kene cangkring. Wis takon yang ngerti. Nyoranya nanti bojo paling ayu sing alam jagat raya cangkring. Matur nuwun ya, Mbak. Wis gelem napa nyong apa ndandek. Syukur maning kowe angger 20.000 bisa gue seminggu ya, Mbak. Bu Pariyati jawab lebih pinter, insya Allah. Ki 20.000 orang mung bisa gue seminggu tapi bisa gue setahun. Gue tuku tanggalan kalender, Pak. Anu Rika nangis nang apa yuk? Ibu nih nantinya keli daster iki ngene iki. Kenanya mau diceritani kayak gue nang Nini Pariyati. Artinya apa? Di balik suami yang sukses pasti ada istri yang ya. Kayak nopo hari ini hampir pengausan dari 100% 95% waktu. Sebeginilah tiang istri kepingin dadi wong wadon solehah. Tepuk tangan dulu dong buat ibu rumah tangga seluruh Indonesia. Maka pengawasan niki pun nggih bukan berarti Pak Sarmuji nganti ana santunan anak yatim piatu barangan udah kepingin dialem ya ora, kepingin dipuji nggih mboten, dumakon bisa nanggap mumpuni nggih mboten, tapi saking bingai mana dipari rejeki sing kathah luar biasa. Rezeki niku mboten melulu bentuke duit, badane sehat niku rezeki, anake manut-manut niku rezeki, keluargane adem ayem tentrem niku rezeki, duwe bojo wadon pinter ngaji niku nggih rezeki. Maka rezekine Pak Sarmuji hari ini dipun paringaken pasraken kali masyarakat Tanggeteparo supados ayuh nikmati rezeki bareng-bareng, badan sehat walafiat, sing terpenting rawuh mriki ditata manahe ikhlas rumiyin. Ngaten nggih Bu nggih. Ikhlas niku gampang diucap tapi dilakoni ngamal sing paling berat. Sederenge lanjut Pak operator sound system kula nyuwun bantuan Mas niki suara efeke niki diicalaken mawon ben boten ngeses-ngeses niku nggih soale nah kados niki mawon malah asli suarane mumpuni. Soalnya ngapunten ingkang kathah suarane kula niku pancen serak-serak berserakan Mas. Nek ngangge echo niku malah mboten patoso jelas. Wis niki kayak setelane aja diutik-utik maning nggih pentile. Pentile tunjukkan sound system. Salah paham jenengan guyu-guyu apa? Guyu pentil. Pentil niku kan pentil. Nek sing gede pentol. Sing biasa ditumbas niku bakso pentol. Lah niku kan cilik-cilik pentil nggih Mas nggih. Ah pentile tunjukkan sound system. Namanya sound systemnya audio napa niki? Dalam kipon, kinapoti, kak, nganggo kak. Dalam olah niki bakule sound system sing paham huruf K, kipon. Oh ngene kaki kipon.
Kaki kipon audio sound system, muga-muga sound sistemnya tambah laris, rezekine sing murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 1. Ya Allah, ibune kuat. Bapak-bapak sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat, nyora melu-melu. Ikhlas adalah ngamal sing paling berat tapi ganjarane paling banyak. Mulane wong ikhlas, setan goda wong ikhlas niku nganti mboten kuat. Kok sampai begitu? Nggih, karena ikhlas nek digambaraken bentuke wujud, ikhlas niku gambarane emas murni. Ikhlas niku emas murni. Ngapunten niki, cincinin jenengan sing sekeong-keong, gelang keroncong sing nganti tekan kelek, sing kalunge dawane tekan wudel. Selama jenengan tumbas perhiasan kok teng toko emas niku emase emas asli tapi empun boten murni. Bisa diperjualkan secara umum niku karena emas murni sing pun dicampur logam, dicampur perak, dicampur kadmium, dicampur titanium. Ini manggut-manggut kayak ngerti titanium borangan. Niku pun dicampur. Lah nek ikhlas niku emas murni, emas tulen, mboten emas sing kecampur. Soalnya emas niku warnanya kuning, tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Karena bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Nongarep dewek banter salah nyontek takon ge ngisor wit pelembaran tekan sakali istrikana. Assalamualaikum. Halo. Kula badhe nyompi terang tanglet mriki tenggene daerah Srawot. Ngapunten ingkang kathah, tahune niku warnane kuning napa putih? Kuning. Ana sing kuning ana sing putih. Ya Allah, pantesan jawabannya nggak sesuai harapan. Jebule tahune kene ya ana sing kuning ana sing putih. Memang emas niku warnanya kuning, tapi nek ikhlas niku gambarane emas murni, emas tulen, emas sing boten kecampur. Lah ikhlase paksar muji Bu Paryati wis sembarang gawe be modale akeh. Lah kok gari kelangan arto yang go sedekah anak yatim, urung go mbayari mumpuni. Tak kowe ngerti ya, nanggap mumpuni kuwi larang. Ora percaya hitungan bareng-bareng nggih. Panggunge duit, background-e duit, sound system-e, kosidae, tradagane, jenange, mumpuni. Oke dewek. Ya muga-muga sing barokah Allahumma. Lah kan gone kelangan wis berulang kali gue. Lah kok ikhlas luar biasa, maka wong ikhlas niku pancen ngamal sing derajate paling inggil. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken halakan nasu kulluhum illal ulama. Kabeh menungsa urip nang alam dunya bakale musnah. Musnah niku sirna. Sirna niku cara cangkring apa ya? Ilang. Sirna niku ilang. Cara Serawat kene ilang. Anyon direwangi ben ngajen nganti jam 1. Ulang. Dijawab ya. Ulang. Halakan nasu kulluhum illal ulama. Kabeh menungsa urip nang alam dunya bakale ical. Karo kiai ora basa. Nah putri Mangasulullah kok basa temen kodar bocah cilik iki kuwi. Kabeh menungsa bakale sirna illal ulama, kecuali orang yang alim, kecuali para ulama. Siapa para ulama? Wong sing kagungan ilmu. Sinten piyai ingkang kagungan ilmu nang Serawat kene ya Kiai Adin Abdurrahman alim, Kiai Sawa Samiarto alim, nyong karo direwangi, Kiai Soleh alim, Kiai Kasno alim, Kiai Samin
Ustadz Hasyim Satori alim niku piyai ingkang kagungan ngilmu, diwastani ulama merga kagungan ilmu, diwastani alim. Tapi ya anu Kayim Kasno aja geeren, Kayim Soleh, Kayim Samin ora usah kegeeren. Siana lanjutane gue ngendikane Imam Al-Ghazali, wahalakal ulama lan kabeh wong sing alim kulluhum ya bakal musnah sirna ilang kecuali ilal amilin, kecuali sing ngamalaken ngilmune. Jebule wong duwe ngilmu pun bakal musnah, bakal sirna. Berarti Kiai Ngadin musnah nyong direwangi, Kiai Ngadin musnah, Kiai Hasyim Satori musnah, Kiai Soleh, Kiai Samin, Kiai Kasno, mumpuni ora. Lah nyong kan malah santrine Kiai Ngadin, Kiai Kasno. Lah nyong kan ra ndek ilmu, nyong santrine. Anggere Kiai Kasno be musnah, mumpuni hancur. Loh, sing ndek ilmu be musnah apa maning sing ora duwe ilmu. Ilal amilin, kecuali sing ngamalaken ngilmune. Nah niki berat memang, tapi wong ngamal ngilmune niku langkung inggil derajate ketimbang sing mung duwe ngilmu tok. Sinten piyai amilin sing ngamalaken ngilmune? Salat 5 waktu ora ketinggalan, nang kelakuan nang masyarakat apik, amilin berarti ngamalaken ngilmune. Nggone maca Yasin ora telat, antuke sedina-dina duwe lesan pun ora gelem ngrasani tanggane, amilin ngamalaken ilmune. Lisane zikir, lisane pun ora pernah nyinyir, niku amilin ngamalaken ilmune. Soale maaf sering nang masyarakat nggone maca zikir sholawat ora telat, tapi nggone ngrasani wong ya ora lat. Ana nang kene akeh ya mangkat wonge. Ya Allah, kerudungnya warna apa? Ki nembe anak ki. Pengajian jamaah ngarani bunya ini ki nembe anak. Nembe anak maning ki pengajian jan bunya ini nggo tumbal ki nembe anak. Yakin wong cangkring tok ya. Ya Allah. Maaf pancen lambene wong Indonesia kuwi lambene lambe tropis. Lambe tropis, lambe ngenyis. Ana wong nanggap mumpune diomong ya kae ana sing lagi duwe rejeki. Kan kepengin dialem nanggap mumpuni. Mundena-dena dadi kulipe kemaki. Ana bae wong gawe apik digoleti alane. Lewi-lewi gawe ala nang masyarakat kaya ngapa? Nggih mboten? Ngerti-ngerti anake tanggane puluhan tahun urung rabi liwat dirasani. Bareng wis uli jodoh bisa nikah pas ijab kabul tanggane kondangan si karo ngrasani jerenggone kuliah tekan sarjana, wanita karir dina-dina kerja baleng bojo uliah santri ya mau kedadar-kedodor sarungan tok. Bareng wis nikah lagi bahagia-bahagiane urip karo keluargane tanggane sana sing julit maning. Pulang tahun bocor meteng-meteng, ketenger sing lanang ora urip. Ya Allah, si dirasani wis ikhtiar doa, ikhtiar usaha, bisa hamil, bisa meteng wis ditenteni nang suami istri gue bisa hamil, bareng metu bayine babaran. Tanggane sing gone tilik bayi karo ngrasani bayi nembe lahir. Lambene ora mirip bapake. Padahal njaga lesan taruhane iman. Saya ulang, njaga lesan taruhane iman. Soale kalau pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari? Tepuk tangan dulu dong. Gue ngomong kayak gue angel gue.
Soalnya kenapa angel aku ngomongi ya kudu bisa nglakoni. Tukang ceramah niku kan dina-dina ngomong. Lah ditanggap kok jam setengah 10 nanti tekan jam 1. Pirang ribu ratus juta kata sing keucap. Kuwi jan peluang gone gawe dosa sepirang-pirang. Lah ning esuk nang akhirat. Wis ora satek terus nyampe kepengin mlebu surga. Mulane ki didukung nyong nggone ngomong baca mancing-mancing sing sawerna-wernane ben selamat ki nggone lesan. Soale Kanjeng Nabi ngendikaaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik-apik. Durung saged ngomong sing apik lebih becik meneng cara selawat mriki napa? Dia mendel nek cara nggon kula Cilacap silent please. Cilacap campur Temanggung. Ya wis ke arep ceramah nganggo bahasa Indonesia, bahasa Jawa apa bahasa Inggris? Bahasa Inggris nantang perkara ge. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa Ta'ala, the God who creates human being and teaches them language, which has given grace also we can get together on the Mr. Sarmuji house, our beloved. May peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa Ta'ala, the noble human being and teacher of all people, will follow his teaching and consistently progress Islam. May we belong to the followers to get syafaat fitini fitunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Sampean keprok campur amin anu ngerti artinya apa ora? Barang-barang gedek-gedek. Berhubung jalan mboten pirsa artine, ini bahasa Inggris kula juga mung-mungan. Dadi bahasane campur sari mawon nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Amilin ngamalaken ngilmune. Nang masyarakat senang sedekah karo bojone dhewek ora pelit, amilin ngamalaken ngilmune. Soale kadang ngonten maring masjid tanyahnya, maring randa ya nyantuni, fakir miskin ya dipikiri, tapi karo bojone dhewek kumed. Anak mau nang kene kae gue. Anak mangkat wonge. Ya Allah mangkat. Kupluke warna apa? Warna ireng ya Allah. Kiai Ngadin waras selamat Kiai Ngadin. Kupluke putih soale lurahe Kiai ya Allah. Ya Allah, lurahe langsung pucet. Selawas-selawas nembe purana lurah pucet kayak ya Allah. Tenang bae Lur. Makanya iki Bulur sampun ngendikan melambaikan tangan, berarti tandane Pak Lurah sebagai pemimpin kepala desa wonten ing Desa Surawat ora mung sebagai kepala desa amanah, terbentuk dari istrinya. Makanya iki ngucap ngendikan jatah istri ya tetap jatah istri, antuke disiplin kita masyarakat Surawat luar biasa, desane makmur. Tepuk tangan dulu. Kowe Lur tek belani nang nyong Lur. Ben esuk nyalon maning, badhe nyalon maning apa mboten? Urung mikir, subhanallah. Berarti kan terserah masyarakate nggih Pak Lurah. Terus pundi? Oh ya Allah, karena urung balik modal kayak Lur. Dadi arep nyalon maning mikir-mikir dhisik Lur. Berarti bener angger lurah satu periode niki mawon nembe tambahan 2 tahun jabatan kok mboten kepingin nyalon malih. Beliau niku paham dados kepala desa mlamlarati. Lah pikir bareng-bareng Bu, dados kepala desa dina-dina wong jaluk sumbangan sepirang-pirang. Laras Pak Lurah, sampai rumahnya seorang pejabat kepala desa niku pintunya nggak pernah ketutup. Soalnya nopo resiko dados kades, orang wong jaluk sumbangan nurut-nurut. Anak apa bae sing disalahna disit mesti lurahe. Leres Lur. Penadalan bosok sing disalahna lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Ana bocah putus sekolah sing disalahna lurahe. Ana bocah lahir setanting sing disalahna lurahe. Ana umah gubuk reot sing disalahna
Lurahe nganti wingi ana randa babaran. Sing kon tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digamaring rumah sakit kayak maksudnya lur. Iyalah tambah pucat aja gugupan. Bu Kapolsek batin untungnya wadon ora sering disinggung. Karena saya paham sesama tiang estri wong wadon iku tersinggungan, Bu. Jangankan jenengan, jangankan Bu Kapolsek nyong sing mandan bunyai nembe mandan lah ya. Mandan bunyai penyong tersinggungan banget. Sensitif jeneng wong wadon. Mulane kalau seorang abdi negara kok adalah gendernya wanita, maka harus benar-benar mengorbankan rasa feminisnya. Soalnya nopo menawi kok tiang estri njabat tenggene pejabat, seorang abdi negara tersinggungan baperan niku bahaya. Mula seorang pemimpin kok estri memang tetap memunculkan rasa feminimnya, tapi positifnya untuk bangun masyarakat. Maturun Bu Kapolsek, tepuk tangan dulu dong buat Bu Kapolsek. Matur nuwun. Niki baloknya nembe 3 nggih Bu AKP. Mangke kondur ora balok-balokan maning Bu Kapolsek, kondur langsung mawar 1. Kompol. Kompol niku komandan polisi, titelnya mawar 1. Ngaten nggih Bu Kapolsek. Dalam melati sanes mawar nggih. Mawar melati semua. Ya, maaf nggih Bu Kapolsek, kami kurang paham masalah titel jabatan pangkat, tapi kalau masalah Tribrata apal kula Bu Kapolsek. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1. Berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Pengen tahu lanjutannya Bu Kapolsek, undang saya di markas Anda. Kalau seneng kalau ada polisi ikut pengajian, Bu, supaya nopo Kapolsek, polisi, TNI memang punya hak dan wewenang untuk memegang senjata untuk mengamankan. Dan hari ini kalau kita meriksani berita sing viral teng TV sing ora rampung-rampung dan kronologinya belum jelas, kita nun sewu melihat citra polisi niku rusak. Tapi dengan adanya Bu Kapolsek sareng Babin Kamtibmas ikut terjun, bahkan kula niki pun ping kalih kepanggih beliau Bu Kapolsek wingi teng Karang Dadap, saniki wonten Srawot. Kula seneng nek konten polisi remen ngaji. Tandanya beliau-beliau ini menyehatkan psikisnya. Kalau seorang polisi berwenang untuk megang senjata, kok mental psikisnya niku rusak, niku gampang dorora tanggung jawab. Lah Bu Kapolsek niki memberikan contoh khususnya tenggene Kabupaten Banyumas, memberikan teladan, mboten namung contoh malih, tapi memberikan teladan bahwa memang hari ini polisi harus remen ngaji supaya psikisnya niku leres sehat. Mboten hanya sekedar non sewu mengamankan, tapi memang harus mentalnya sehat. Niki kula tidak bukan sing lagi viral apa-apa dibahas, mboten usah lan mboten perlu. Niki karena bersangkutan ada pihak keamanan teng mriki rawuh, berarti tandane beliau adalah piyayi-piyayi ingkang sae. Sepindah malih tepuk tangan dulu buat polisi kita khususipun wonten ing kene Kabupaten Banyumas. Matur nuwun Bu Kapolsek. Ini kalau pengajiannya sampai jam 1 malam itu aman ya Bu? Ujarku wis dialem ya mandan pengertian ya. Setitik kewang karo nyong gue. Jebule Kapolsek yang ngiloni warga Srawot kayak gitu ngene. Ya wis lah. Saya belajar untuk berhati-hati matur Bu. Kula ceramah teng Srawot, Pak Lurah paham. Kula ceramah teng Srawot kawit sederenge teng Indosiar. Jenengan kemutan nyong Bu. Pas si cilik mentik-mentik. Dekan saprene si cilik mentik-mentik jebule Bu, ya Allah. Jenengan paham teng kula matur nuwun sangat. Alhamdulillah kula sederenge teng Indosiar, sampai kula teng Indosiar dan pasca
kula teng Indosiar alhamdulillah Gusti Allah maringi amanah kali kula dipun paringi gampil banget kula ngene ngaos bukan karena sayanya yang pinter kula ngaji niki bisane diparingi amanah lantaran jenengan sing memberikan kepercayaan teng kula matur nuwun sanget mudah-mudahan kula panjenengan sedaya sesarengan saged netepaken iman Islame ngesuk sareng-sareng Kanjeng Nabi kumpul teng swargane Gusti Allah amin Allahumma. Alhamdulillah qasidah campur santri Al Hidayah dari mriki subhanallah nemu bahasa anyar dari mana dari mriki mau kemana mau ke mriku lagi karena semangat saya sawer dulu monggo. Oh ibu ingkang paling sepuh kepala suku nggih matur nuwun sanget nggih dalem sawer niki kersane tambah sholawat tambah semangat Allahumma nggih pinter ibu antuke mangsule ora so repot-repot tapi ditampani mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah anu ngajene nganti jam 1 bengi kan ya mung takon tok nyong amilin wong sing ngamalaken ngilmune derajate luwih dhuwur ketimbang sing duwe ngilmu tok mulane hari ini dadi wong tua kuwi tanggung jawabe gede. Kalau hari ini kita bisa minum air kelapa artinya orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa maksudnya nopo jebule wong tua kita dulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang nyong bisa nandur apa ya ben anak turunanku bisa nyicipi tandurane nyong kudune kita saniki sing disebut wong tua niku kan kudu mikir begitu nyong bisa nandur apa ya ben anak putuku kebagian berkah tanduranku hari ini apa yang kita rasakan tetep niku anak berkah tandurane wong tuane kula jenengan mbusahe mbuawon niku soale napa kula mboten cocok karo wong sukses prinsipe kami bukan pewaris kami adalah perintis sombong amat jero-jero lahir sekang wit gedang apa berkah orang tua kita dahulu dirasakan karo kita sakniki. Mane kenapa wau Pak Sarmuji karo Bu Paryati kepingin antuke ngaos saderenge sami birrul walidain kintu Fatihah doa kangge leluhur kita. Mesti ana berkah tandurane wong kita mien. Soale in ahsantum li anfusikum nandur apik ya panene. Nah kaya kuwi nyong direwangi dadi nganti jam 1. Ulang. Nah kayak kompak jadi packing vokal, aja packing soda, menang banyu malah melar. In ahsantum li anfusikum, wong nandur apik ya panene. Si nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Oh si nandur apik bisa prandene. Ngertos bahasa seprandene mboten? Lho yang pada ngapake nangkan ora ana basa seprandene jan ane nang kene tok pancen nang wong ngapakan tok Bu kena nyong lawas banget orang ngaji karo wong ngapak Bu dadi angger ngaji karo wong ngapak niku rasane seneng soalnya napa dialeke kayak keluargane dewek bahasane bukan berarti kula teng mriko-mriko ora nganggo basa ngapak isin karo bahasane dewek ora angger nyong bahasane ngapak nang Jawa Timur ya ditinggal bubar jamaah orang nyambung jaka sambung bawa wis ora diterus nah angger golok-golok mburine lok siki mandan sensitif siki Bu untung pe ki lambene nyong ana reme bojone nyong garwane kula rencang kakunge kula anu mriki ngucap bojo ya bojo ya mbok beda anu lawas ora ngaji nang kene nyong ngaji nang Tegal ya pas bojone kula nderek karena memang saking penasarane kali bojone kula pas kula wangsul ngaji dibuka jendelane weruh bojone kula jamaah kaget oh iki lanangane nyong batin dening kaya darah ana lanangane barang lah begitu termasuk alus karena kan Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda dados ngapake Pantura ngapake Brebes Tegal Pemalang niku benten kali ngapake Banyumas laras buka polsek niki suami Pemalang Ulu Jami
Oh suami Kebumen, ya Allah. Lah wau jenengan ngendikan Pemalang. Oh orang tua, ibu bapak Pemalang, ibu dari Brebes, lahir di Manokwari, Papua, Suboh. Oh, lahir di Bogor, kecilnya di Papua, tugasnya gerenang Serowot kene ya Allah, nang Cangkring guys. Luar biasa. Lagi kula nggih pernah mau ngobrol saweg ngobrol asik kali buka polsek, kula nggih pernah ceramah teng Mimika Papua, dan memang luar biasa saudara kita di sana di Papua. Ditongakaken Papua mriko sederek kita juga adem ayam tentrem. Tetap dari bagian Indonesia ingkang kuat iman Islam dan tetap NKRI. Amin Allahumma. Bahasa ngapake Pemalang, Brebes, Tegal niku benten kali ngapake kita. Mulane nun sewu bareng kula ngaji nang Indramayu kaget maning. Jamaah baru bojone kula ora ngucap lanangane, "Oh, iki lakine iki kuwe." Ora saru memang bahasane karena kayak gue. Maka nek teng mriki angger payu nikah kan payu rabi. Bulanang wadon alhamdulillah ya wis payu rabi kados niku umum nggih. Nek nang Indramayu ngucap payu rabi niku nun sewu kasar banget niku. Cara bahasa mereka rabi niku wis terlalu kasar nek cara Indramayu, padahal teng mriki umum. Mulane nang Indramayu bocah wadon kok nikah payu laki. Orang masalah kena bahasane kayak gue anak-anane anu ngajine nanti jam 1 kan? Tak kontroknya. Kula ngaji nang daerah Ngapak niku seneng karena memang inilah bahasa ibu, bahasa kula ya. Memang kula seneng ngaji teng Lebeng Kesugihan, lawas banget orang ngaji nang daerah Ngapak. Nyong lagi bahas masalah bab sedekah. Jadi suami kepada istrinya ada sedekah wajib. Ini di luar nafkah, ki penting ki wong lanang ben paham. Nek wong lanang ingkang yasir niku wong lanang sugih. Berarti wajib memberikan sedekah kepada istrinya, membelikan baju 1 tahun minimal 2 kali. Niku wong lanang sing sugih yasir. Tapi nek maaf wong lanang pas-pasan ekonomi menengah ke bawah maksimal memberikan baju kepada istrinya 1 tahun sekali. Lah nyong takon karo wadon lebeng ya udah kene. Nyong takon karo wadon lebeng, Bu, wong lanang kene pada seneng nokokna klambi karo sing wadon apa ora? Ora mau jawab ora, karena jawabnya kayak gini, "Olah, ngaing." Lawas buat nyora bak krungu bahasa ngaing. Krungu maning nyoba nganti kemekelen. Senyum kepingkel-pingkel, ala ya Allah, anak ngaing. Lawas buat ora krungu ngaing, maaf ya. Ngaing niku artine boro-boro. Tapi boro-boro niku masih dalam kategori umum. Nek ngaing saking orang ngandele, olah ngaing. Saking orang ngandele. Wong kanang-kan ora ana bahasa ngaing, jangan nang Cilacap tok kene ana be ora ben ora ngerti. Anak tapi selangkah lah gue ngaing gue, oh lah ngaing saking orang ngandele gue. Lagi ngaing temenan nang kene jan ngaing gue jan wis bahasa langka banget gue. Maka anu ngajene nanti jam 1 kan. Pancen paling seneng anggar ngeprank kayak gue, pancen kadar takon tok gawe emosi. Seleko niki nampi titipan amanah niki datangnya dari Panitia Matin At-Taslim RW 3 dan Jamaah Masjid RW 01. Kalau nyuwun izin nyampeaken amanah nggih Bu nggih. Ini amanah yang udah izin panitianya kepada Sohibul Hajat. Begini amanahnya. Mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani banget nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari hajat pribadi Bapak Sarmuji dan Ibu Pariyati. Seluruh pembiayaan adalah mutlak dari Pak Sarmuji dan Ibu Pariyati. Mohon izin panitia dan keluarga Pak Sarmuji Ibu Pariyati telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni 2 tahun setengah. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning ya memper nunggune 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan Madrasah Diniyah At-Taslim RW 3 dan pembangunan Masjid RW 01, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing.
tulisannya ki kuwi. Cuma kebablasan gone maca. Bu, ngapunten ingkang kathah, kalau malam hari ini jenengan diajak sedekah, diajak lho, ora dipalak, ora ditodong. Kalau diajak sedekah, kinten-kinten ikhlas mboten? Isa estu temenanan. Nek ikhlas, mangke konsep sedekahnya mastata'tum. Saya ulang, mastata'tum, sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Wong gelange beselengan nanti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge bedawane tekan budel. Masa sedekah 2.000. Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Ya duit sih duit monine, tapi kan mas tato tum sesuai kemampuan. Ustadz Atin, Pak Kiai Ngatin, kotak infaknya pun siap. Angge mboten naik 1 kotak infaknya teng panggung. Siapa yang bertugas kula? Pak Banser nyun bantuan. Nggih, niki badhe ditarik seniki apa tahun depan? Masa niki mawon, nggih. Monggo Pak Banser, kula nyun bantuan, nggih. Pak Banser, niki kotak infake teng mriki Pak, teng panggung mriki. Paham bahasa Jawa apa ora siki Pak Banser? Nggih matur nuwun Pak Banser Sarifuddin, niki asistene kula sing badhe nyemplungaken artone. Walaupun asistene nyong sing nyempluna duit, tapi kan duite nyong. Kita kowe ngerti dhisik bu pada salah paham. Soale nek nyong ora melu sedekah, mengko mbokan tersiar kabar jere mumpuni Ustadzah Carkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Grup rebana badhe sedekah mboten? Subhanallah matur nuwun sanget. Jenengan pada persiapan melu ngrogo dompet. Sing ora gawa dompet utang desit karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak barang ke sing sarung ijo. Melu ngrogo sakatrok. Sarungan berarti ra katokan. Ya wis ora apa-apa serogo-rogo silakan. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian loh Bu. Orang go nambah amplope mumpuni barang. Tapi mutlak niki nggih bangun Madin Ataslim RW 3. RW 3 napa RW 1? RW 3 lajeng Masjid RW 1. Ngaten nggih Bu nggih. Kotak infaknya pun muter-miter. Buka polsek nggak sodako nggak apa-apa buka polsek. Saya tahu ya kalau polisi sekelas kapolsek niku kayaknya gaji sebulan itu mentok 7 juta. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Betul ya Allah. Oh siap ya Allah. Buka polsek niki katanya sodakonya lewat transfer guys. Matur nuwun ingkang kathah. Oh saestu Pak Yai. Ya Allah matur nuwun tepuk tangan sepindah malih. Lah, nek lurah ora usah ditransfer anu lurah piyai mriki, tapi langsung didolna Bengkok, Lur. Tukang kompor maning kenyong. Kotak infake muter. Matur nuwun, monggo kali selawat nggih Bu nggih. Sedekahnya keliling diiringi selawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sedekahnya keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Nggih Bu nggih. Saking kotak infak panjenengan Allah pun janji, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7. Barang wis tukul 7, setiap tangkai cabangnya 100 ping 7 sama dengan 700. Tesi ditambah mali janjine Gusti Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah bakal nambah jumlah pahala kangge sinten kemawon ingkang remen sedekah membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Gusti Allah. Amin Allahumma. Dinten niki jenengan sedekah nggih Masjid RW 1 Madrasah Diniyah At-Taslim RW 3 bentuke sedekah arta. Nggih Bu nggih. Walaupun sedekah bentuke yatra arta duit, mangke Gusti Allah nggone mangsulaken teng jenengan boten bentuke duit, tapi digantos bentuke
badane sehat, sehate walafiah, putra-putri soleh solehah, keluargane ahli ibadah, rezekine lancar, karirnya bagus, usahane barokah. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak balanari rezeki ngambeta manfaat barokah Allahumma. Pancen kula panjenengan sedaya niki menawi bab sedekah niku ora usah cilik ngati sing aweh mung sekedar 5.000. Sing 50 karo 5.000 mungkin derajate secara nilai, secara nominal lebih gede sing 50.000. Tapi bisa jadi sing 5.000 niki anu wong ing atase tukang deres. Awe 5.000 wis pol-polan kowe empot-empotan nggih Bu nggih. Ning piyambake saking dalem memang pun niat embok jere sapa mangko ana sedekah nyontek sangu kiye 10.000 sing 5.000 nggo jajan bocah sing 5.000 ne jebule nggo sedekah. Bisa jadi sing antara 50 karo 10.000 secara nominal gede sing 50.000. Tapi ikhlase niku sing 5.000 ternyata mungkin bisa jadi lebih tinggi derajate mungguhe Gusti Allah. Ternyata kita nggih mboten saged menghakimi satu-satunya menungsa wong kita orang ngerti. Bukti nyatane niku buka polsek langsung transfer niku nggene sedekah. Iki lagi nunyuk-nunyuk HP lagi transfer niku. Ya Allah matur nuwun buka polsek malah pun terkirim niku. Ya Allah matur nuwun ya Allah buka polsek matur nuwun sangat. Oh malah pun biasa sedekah. Berarti buka polsek pancen antuke jatah napa jam kerja mboten namung jam 8 nganti jam 2 sore niki sampai 24 jam full nggih masyarakat. Satu kehormatan bagi kami keluarga besar Pak Sarmuji Ibu Parwati Pariyati ya lo karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Pak Sarmuji karo Bu Pariyati niki rasa nderek seneng bingah duwe hajat disengkuyung kali masyarakat. Tandane Pak Sarmuji tandurane apik mulane disengkuyung karo masyarakat. Alhamdulillah. Jajal anggere Pak Sarmuji wong Brengkunung. Anu pirsa ngertos Brengkunung mboten? Brengkunung kue anak hajatan ya ora merek, anak kerja bakti ya ora keton. Anak wong hajatan ya diundang ora kondangan, anak RT-an ya ora tau gelem melu, kuwi jenenge Brengkunung. Brengkunung ya maaf mbok nanggap kiai kondangana. Nek sing duwe hajat kok Brengkunung ora mungkin jamang nganti blara-blara kae iki nanti jumeneng ngadeg ya wis jumeneng ngadeg ora keduman senek. Ikhlas banget kae. Lah pancen anu ngendi kene? Cangkring Serawat niki pancen wonge piyayine priatin-priatin. Ora diundang mangkat dhewek, ora keduman senek ya jajan. Dhewek ora keduman panggonan yang jagong. Dhewek ora keduman panggonan kok ngantuk yang ndelosor. Dhewek sing atine panas ya ditanggung. Niku paham jenengan. Saking priatine matur nuwun Pak niku jumenenge sampai jam 1 dalu mangke Pak. Mudah-mudahan sehat lancar barokah Allahumma. In ahsantum li anfusikum. Menungsa niku tergantung tandurane. Halo. Sing nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene ora patos sae. Nggih mboten? Nandur pari wis dilemoni, dirabuk, dileni banyu ya disemprot, be kadang esi digrumut wer, diserang tik. Nah kayak kue nyucap jenengan reng. Ulang. Sing nandur apik be kadang esi digrumut wer, diserang tik, dipangan manuk sing ana matane aja salah paham. Sing nandur apik be kadang-kadang seprandene. Masa iya nawang sengaja nandur elek malah ngarep-arep panen apik. Jenenge nandur mesti bakale ngun. Mulane wong tua niku cerminane anak. Pak Sarmuji ora nanggap dangdutan. Oh ngisuk. Iya Allah, ngisuk ya dangdutan barang. Ana langgere barang.
Kaki Sarmuji jenangel dibelani panjenengan. Wis ora apa-apa lah, nanggap lengger kan kesenian niate nggih. Wong kabeh mau kan bagi-bagi rezeki nggih Bu nggih. Sing penting Kaki Sarmuja aja melu mendem. Sekali sana degane ki nang kene. Contoh wong tua niku teladan. Soalnya nek anak cerminan wong tua, maka disebut buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Nek mirip plek ketiplek jenenge buah jatuh sepohon-pohonnya. Kena anak niku cerminane wong tua, didik anak wis susah luar biasa. Ki mboten? Dalam nggih niki nyong ora paham ki maksude ki. Oh didik anak ku angel nggih niki. Nah iya kena domong jenengan sing duwe anak wis lah nyong nembe meteng urung meletrek be. Dalam angel-angel gue ya Allah ben ora angel ki tekso dakwi. Soalnya ngerti ya pegawai sound system niku biasane operator niku ora bayaran. Niki nggo tuku rokok tok nggih Pak, mung sekedar nggih petukan rokok. Men ora angel nggih. Angger kon nyaut duit banter ki kowe. Rekon ngaji angel. Nggih sami-sami sing angel ki ramane ndi? Apa? Ramane nang wayangan. Campur sarian. Ki putrane nang kene melu ngaji ya ora apa-apa lah. Anggere ya pengajian ya lenggeran ora apa-apa Kaki Sarmuji. Soale angger dibelani pancen angel nggih. Soale kados niki kedongsok bocahe. Iya ya. Dicagani Bu, dicagani nggih. Nggih adik sing manut nggih. Iya ya Allah, ya pancen nyoket mau kurbatin tok arep menging ora kepenak ndek. Anak bibite. Nyonya jane weru tapi ya meneng bae nak. Apa-apa sih ki viral. Kok menging bocah kok dikirane mumpune ora welcome karo bocah. Memper wingi keguguran anu sengit karo bocah mbok kaya kowe barang. Nyonya jane ketmu ya weru latas liti nang kono. Jan ape ana kadarane bibite iki. Ya Allah, aku anggar ngaji karo wong perek seneng nah, metu bahasane dhewek ana slatas liti. Ya anggar nangkan-nangkan nang Temanggung kok gawa bibite apa ora viral maning kowe. Ya umume wong apa kana bibite kira bobok. Didik anak nangel wis ke selawatan disit merah sida kedongsok nang kono. Ya selawatan iki ket mau pancen yang sengaja sing tak pilih niku selawatan tembang-tembang Jawa. Nek jaman biyen kan tahun 80-an niku sing puji-pujian sarunge beng linting mentul-mentul kesok beker motor. Pecis kupluke ben yang karaten. Biyen kan angger puji-pujian isine tauhid kaya mau la ilaha illallah sapirut piturute. Lah hari ini bocah-bocah puji-pujian nang masjid iku ki maksudnya apa iku barang ora kuik keri puji-pujane ra nyong sertane Sunan Bonang kok dadi ra kakian variasi mulane niki kula sesuaikan niki kana men ora kedongsok niki nggih tak selawatan dhisit. Ngapurane anu kudu ngecek nada soalnya kula nadane Laura lanang ora wadon ora. Ceramah dewek guyu dewek iki. Nyampe kadang batin ya nyong selawas-selawas jarang banget nonton video nyong lagi pengajian. Ora tegel nyong ndeleng awakku dewekku. Oh nyampe diomongin nang bojone nyong bar babaran ceramah japan cinatan kayak gitu. Jane wis mandan ngurangi ya nyong kepengin banget bar babaran melahirkan janin wingi kepengin nggone ceramah ya karo turunan jane. Men kalem. Hari ya nggone kedongsok ya, Mbak. Nuwun sanget. Nah iya didik anak nah angel. Sale apa nek anak ndok ayam nah ora anak ndok menungsa. Nangel mletreke genah.
Bocah min karo bocah jaman siki nggone dididik beda. Leres nggih Pak Sarmuji, Bu Paryati. Biyen didik anak jan kurang nganggo basa isyarat tok ploroki do manut. Nggih mboten? Lah bocah jaman siki diploroki malah mandik balik mendeliki. Dek karo mbusuna dada malah karo nantang. Kowe anak-anane bocah jaman siki. Jere ora oleh dibanding-bandingna mbiyen karo siki jere duren-duren roti mbiyen ya mbiyen saiki ya. Tapi ora dibandingna kepriwe ngene. Beda adoh dening didik anak kewan, manut-manut banget anak kewan, Bu. Contoh, ibu ayam ngajari utuk, tahu utuk enggak? Utuk niku anak ayam. Apa? Cicit. Nyontok takon nggih karo wong Sarawak cangkring nggih. Anak ayam jenenge Astagfirullahaladzim. Siki Sarawak kuwi Jawa Tengah planet ngendi sampean? Ki wong Jawa aja ilang Jawane ya. Anak kebo jenenge gud, anak sapi jenenge ped, anak wedhus jenenge cem, anak cecek jenenge sawi, sartina, sawiya. Sartina ki tanggane sampean. Bisa anak cecek sartina. Anak cecek jenenge sawi, anak darah jenenge piyik ku anak darah, anak entok jenenge mer, anak ayam jenenge astagfirullah. Ke engko nek tekan omah searching nang Google duwe wifi ora atau kuota internet onten, searching nang Google anak ayam arane apa, aja petak pitik disit. Sing lagi nyekel HP searching Google, buka polsek badhe Google mboten apa, silakan buka polseknya direwangi ke wis tak belane ket mau buka polsek. Searching buka polsek dalam bahasa Jawa anak ayam arane apa. Ono aja petak pitik disitku ya. Sekedar sabar. Leres kutuk. Cilacap Banyumas daerah Ngapak nyebute utuk, Temanggung Magelang kutuk. Ya ora ana sejarah anak ayam jenenge pitik. Engko disit ya betul. Sekedap bahasa Sundane anak ayam namanya ciak. Nang bahasa Jawa, bahasa Jawane ayam kuwi pitik, anak pitik jenenge kutuk. Berarti Sarawak mriki Pak Lurah ngarani anak ayam pitik. Oh pancen wis salah kawit lurahe pancen nggih. Ketemu sumbere jebule lurahe sing marai jebule. Wis nyantek manut karo wong kene sing bayari nyong. Kaki Sarmuji. Ibu ayam ngajari pitik. Ora apa-apa lah nyong nganggo basane sing ora trap jane iki, ora tumrape basa nggih. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Tahu koreh enggak? Ki saliran karo nyong nggih. Koreh kuwi golet remis. Iya ya. Cara kene koreh untung pada lah ora pada apa ora nganti jam 2 bengi nggone ngaji. Koreh niku artine golet. Maaf ya. Angger jamanen bocah kok kalem banget. Ya Allah, bocah kok kalem banget utuk kowe. Kayak anak ayam manutan sih kalem. Lah tapi nek cara kene anak ayam jenenge pitik ya ora apa-apa lah. Koreh niku artine golet. Mulane jaman mien wong teng ngucap dadi bocah kowe aja mangan brutu. Kung mau mancla-menclek mbat-mbate selit pitik. Bocah kowe seneng mangan ceker supaya ngesuk gede pinter koreh. Koreh ku artine golet. Nek kawit cilik wis pinter koreh ngilmu, koreh pengalaman, koreh pengetahuan, ngesuk gede ora usah mami dadak koreh duit. Duit sing arep mengintili wong sing kawit cilike wis biasa koreh pengalaman, koreh ngilmu. Kayak gue Nini Sartina. Ibu ayam ngajari pitik koreh, pitik diajari sepisan ngesuk pitik pinter koreh dewek. Nggih mboten? Dara ngajari piyik mabur, piyik diajari mabur sepisan ngesuk pinter mabur dewek. Nggih mboten? Entok ngajari meri berenang diajari sepisan ngisuk meri pinter berang dewek. Nggih mboten? Ngapa didik anak kok angele luar biasa. Padahal kita lahir bewis kadane sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani
Tak kuwi kita lahir niki pun bentuknya sempurna, ora ana bayi istimewa kaya bayi menungsa. Lahir be diparingi asma, disembelihaken hewan akikah, bayi wadon wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Lah ora ana bayi istimewa kaya bayi menungsa. Tapi nang apa didik bocah kok angel banget. Wong tua mien angger didik anak kan cerita zaman perjuangan. Ya Allah, ya Rahman. Wah bocah gone sekolah yang pada temenan. Kenyang gone sekolah rekasa. Poro-poro menyo sekolah nganggo seragam. Wah seragam urung bodol wis ganti. Lah nyong poro-poro men sekolah nganggo sepatu nyeker. Ngesikil dibuntel kresek be seneng. Nek bocah zaman biyen diceritani zaman perjuangan kuwi ngrungokna karo gemati. Ana wong tua cerita mulane kowe sekolah sing pinter, nah wong tua nis pada nyambut kanggo mbiayani, ya kowe ngaji sing bener. Anak manut, tapi hari ini ada seorang bapak ngucap, kowe sekolah sing pinter, ngaji sing bener, ora usah mikir biaya, mung kari mikir ngilmu. Kira mamu ngene dadi tukang deres di dandena cemantel lang wit kelapa. Taruhane nyawa nganti kesambar mbledek wis urip. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegerat terus kerenget banti tulang setengah mati tiling nggo mbiayani kowe. Nggo nyekolahna kowe. Nek kowe sekolah ngaji sing pinter, bocah jawab, "Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah." Ayo jajal. Kepriwe wong tua zaman sikarep didik anak? Wis kewonan lakon wong tua siki didik anak. Mien ngapunten ingkang kathah, bapak kon didik anak nganggo bahasa keras. Kowe niate disiplin anak. Aja kayak gue. Botes sentak iki langsung manut, keweden, ngesuk ora nglakoni barang sing elek maning. Tapi hari ini seorang bapak nganggo bahasa nada mandan keras. Aja kayak gue. Bocah jahat. Ayah jahat. Ayo udah gak kayak dulu. Ayo udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Kuwi mentale bocah zaman siki kowe. Arep ora dibandingna kepriwe? Biyen ketika anak nang sekolah kok ditegur nang gurune, kukune dawa setitik seblok tuding meneng. Kenapa? Karena mengakui kesalahannya nyalai aturan. Tapi hari ini anak murid kok nakal nang sekolah, gurune mendisiplinkan, dislentik kowe muridnya nang gurune, ngesuk pagi gurune nang jero rangkeng. Nggih mboten? Nggih mboten? Kenapa kok bisa beda banget biyen karo siki? Maaf ya, ki rata-rata ya kesalahan kita yang nun sewune. Entah niki kita harus mengikuti zaman apa memang wis zamane ganti ya. Maaf biyen ketika wong tuane nitipaken putane nang sekolah, kuwi ana pasran antara wong ta maring gurune be karo gawa gula kopi teh. Kuwi jenenge akad, Bu. Wong tuane ngucap, "Pak Kiai, Pak Guru, niki anake kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing rumati, kula sing biayani. Tapi anake kula sekolah, nang sekolah kok nyalai aturan, selentik mawon kula ikhlas. Anake kula nyalai aturan, tabok mawon kula ridho. Kenapa? Soalnya nek kula anake nang sekolah kok takdim karo kiai, hormat karo guru, tandane kula nggone dadi wong tua sukses nggone didik anak." Wong tamien kaya kue, mulane ketika anak nang sekolah diseblok merga nyalai aturan, tekan ngomah kok terus matur laporan karo wong tuane. Wong tuane orang nglaporna gurune ring polisi, malah wong tuane matur, "Memprok seblok." Nang omah bangel didikane, memprok kowe nang sekolah seblok kowe nyalai aturan. Mien wong tua kaya kue. Tapi hari ini maaf, anak bocah ora pinter sing disalahna gurune. Bareng anake pinter wong tane ngucap sapa disit wong tuan. Nggih mboten? Cobi niki dipun telaah sareng-sareng. Maaf Bu, dunia pendidikan hari ini bener-bener kangge perhatian sing luar biasa. Mane Pak Sarmuji senajan ngesuk lenggeran, keniate ngurip-urip kebudayaan. Tapi dinten niki pengajian jenengan meriksani berita isine ngelus dada wingi teng Jakarta Selatan yang sampai hari ini nun sewu masih jadi pertanyaan. Mung gara-gara viral bakul es dadi sing nang Jakarta Selatan. Ngapunten, nang Jakarta Selatan parah luar biasa loh Bu. Anak-anak bocah 14 tahun, maaf,
membunuh ayah kandung, nenek kandung, sampai ibu kandungnya ditusuk, maaf ngangge pisau. Saya tidak cerita untuk ditiru nggih, tapi ini tibar pelajaran bareng-bareng. Pas cerita kados niki merinding kula, Bu. Anak kandung 14 tahun, Bu, ya Allah. Duwe pikiran semono adoh. Jangankan jenengan setan weruh tok be melu gedhe-gedhe setane. Mulane nyong krungu kabar ngesuk awal Januari 2020 setan arep pensiun gasik. Ora pensiun kepriwe wong? Siki menungsan lebih biadab ketimbang setan kok. Siki menungsan lebih sadis ketimbang setan. Iki ibu kandunge kritis dugi sak menika. Empun sadar siuman dereng saged komunikasi karo anak sang pelaku niku sing telah menghabisi nyawa ayah dan nenek kandungnya. Dan nun saya ingkang kathah 14 tahun jagrak bocah, tapi kan otaknya otak kriminal. Mboten saged dipenjarakan karena terkait undang-undang di bawah umur. Mulane sakniki jan bener-bener wong tua bingung didik anak, dihalusi bocah pengertian. Contoh, nek jaman mien kan cake pundutna sapu. Berarti kuwi bocah nggone nyambet gawe ora tumrape ngati, berarti omahe si reget kotor. Kan kados niku bocah langsung nyapu bersih beres-beres. Kurdi sekedar diperintah jiot sapu. Tapi hari ini wong tuane ngucapke jiot sapu, malah sapune dipundhut dinyah naring wong tuane. Jajal, arep nganggo bahasa apa maning didik anak, ya Allah. Mulane nek kepingin te putra soleh-solehah, wong tuane dhisik sing ditata. Nah, karena memang kena kuah kue. Karena anake sinyalana wong tuane kue. Pancen yakin didik anak angel kue. Pancen kena anak cerminane wong tua, anak ya tiru wong tuane. Soalnya napa ngger bapake kalung nanake kampret, bapake nyolong nanake malah nyopet. Anak niku cerminane tiang sepuh. Mulane sing nandur apik be kadang-kadang panene ora pati apik. Nggih mboten? Apa maning ana wong tua sengaja nandur ala. Jenengan gone dadi wong tua pak nyong elingna. Mbok arep judi slot dina-dina ngono. Mbok arep togel ya silahkan. Mbok arep mendem dina-dina ngono. Tapi ana tapine nggih. Wong tuane nandur seanak keturunan bisa nyicipi tandurane wong tuane. Mbok wong tuane arep dolim karo tangga teparo silahkan. Mbok arep gawe fitnah karo wong dia monggo. Tapi genah tandurane kowe mau nganti tekan sanak putune bisa dicicipi. Maka Pak Sarmuji ngontenaken pengajian niki saestu mboten njaluk dialem mboten njaluk dipuji, tapi ngelingaken ayuh bareng-bareng angele wong tuan didik anak rezekine golete sing bersih. Bu, diutamakna rezeki sing bersih dhisik. Genanek rezeki bersih maka masuk nang anak pun ya dadi bersih. Mbok bocah pinter kaya ngapa wong tuane nggone biayani sekang mindai patoke tanggane. Ya ora bisa didik putra-putri soleh-solehah. Sodako apik napa mboten? Apik, tapi nggone sodako hasil dari korupsi. Kuwi ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah mboten? Anake kula jenengan sedaya nggih kados niku. Menawi didik putra ya memang sae, tapi rezeki sing nggon didik putra harus rezeki bersih, halal thayyib ben dadosaken metune pun ya barang sing apik. Amin Allahumma. Saniki jam pinten? Seniki jam 09.00. Ya Allah ki matane nyorep picek ya. Takoni bener-bener kok. Jam 11. Matur nuwun ya, nu kupluk ijo jujur banget sing sarungan tapi ra katokan. Seneng anu saleket mau disinggung-singgung sih dadi ya seneng ya Allah matur nuwun atas kejujurannya pun jam 11 berarti pun cukup nggih. Dereng ya Allah nanggap dewek. Soalnya memang kula matur wau, kula tak munggahe kasik. Wau kula malah ngaji saking Kedunguter. Saking pesanggrahan Kedunguter alhamdulillah pindah wonten mriki rasane seneng banget. Kula paling seneng nek ngaji kados niki modele. Wau kula nggih acara hajatan malah nadare suaminya niku pun sedo tapi kagungan nadar nek putaran itu senati kepingin nanggap mumpuni sampai nun sewu alhamdulillah jadwal kula niku pancen wis mlebet sampai 2017
Jadwal pun penuh. Wong Pak Sarmuji mawon kali Bu Pariyati nimbali kula pinten? Oh ya Allah malah 4 tahun. Oh 2 tahun setengah 4 kali tindak gubuke kula. Bolak-balik jadwalnya di cancel diundur leres nggih. Oh niki alhamdulillah dugi mriki kula nggih seneng bingah. Bukan karena kula sing nun sewune pinter ceramah niku mboten, tapi niki justru kula swanten mriki nggih lantaran jenengan diparingi amanah matur nuwun sangat. Kula dipirengaken tok mawon seneng. Jenengan cebrik-cebrik tindak wonten mriki grimis-grimis mawon nggih, ninggalaken daleme, ninggalaken TV-ne, ninggalaken acarane, ninggalaken kasure, ninggalaken anune. Ya anu kan pirang-pirang, aja salah paham ngaji kok pikiran yang anak-anak. Niki lah keluarga Pak Sarmuji, Ibu Pariyati, tepuk tangan 9 malih kangge panitiane luar biasa. Matur nuwun ditongakaken sarang-sarang Pak Sarmuji, Ibu Pariyati dan orang tua dimanapun khususnya di Indonesia. Mudah-mudahan para orang tua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Pak Sarmuji, Ibu Pariyati dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat maslahat, umur ingkang barokah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah. Adik kula panjenenganipun Ananda Hamzah dados lare ingkang soleh, lare ingkang ahlul Quran, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, sumrambah dumateng putra-putri kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Saya harap jangan kondur, jangan pulang terlebih dahulu sama ke doa badhetipun imami kalian Pak Kiai. Monggo Pak Kiai kangge mimpin doa. Awit kula saderma santri kula dereng mantun mimpin doa. Semoga doa di imami kalian para masyayikh ulama wonten ing Sarawat menika. Buka Polsek matur nuwun sangat sampun kersa hadir membersamai kami. Pak Lurah, terima kasih Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami. Pak Sarmuji kalian Ibu Pariyati sakeluarga ugi matur nuwun sedekahipun luar biasa. Insyaallah dipun gantos rezeki ingkang langkung barokah Allahumma. Ada informasi dari panitia dan keluarga Pak Sarmuji. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis tata-tata ngucap lara papa nyong bali di situ nganu randa amun kantor rumin ayo sama kita dapat ditipuni mami kalian Bapak Kiai sumangga saking kalau matur manun sangat sapi bari doa anjar pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma. Setelah patnya kita punten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.